gedhe. Nyatane sampean saiki wis iso dewasa, iso muni ngono iki atiku ternyuh ngono. Hah? Atiku ternyuh kesenggol nyenggol jantungku lan. Kuwi dike pelajaran sampean. Dipisah orang tua berpisah itu tidak enak. Jadi sampean jangan semena-mena, sampean wis duwe bojo, sampean wis payu terus sampean golek liyan. Ora. Ya kabeh mung karep. Kesane anak bojo sing ning omah wis ngenteni ya Mas. Gayane omongane bakul tempe. Ya. Ki nyanyine sampe dikatani sapa? Kalau cah loro nangis kaya ora takut sapa. Cah telu sak putri. Mbak Putri. Oh, ini benda. Pripun benda? Nak pelaku macak korban ini. Aduh piye kuwi? Anu, Bu rasa, Bu. pelaku macak korban Penekno blimbing kuwi. Duduk. Rasa Mas. Apa? Oh.